Narak legase. Ki tatase, tata. Nah, tatase. Ya. Ya ayo ta, jumeneng ta. Ngadeg. Nah iki tus iki apa jenenge getihku iki, Jak. Nggih, nggih. Kelas loro SMP. Loro SMP. Siji SMP, loro SMP, papat PAUD. Ya. Loro SMP wis gedine rem Pak. Konan to, konan. Enyek. Enyek. Ora. Sing ngiyek iki sapa? Aku ora ngiyek. Lah gedhi lho. Ngiyek. Anu cita-cita mau jadi apa? Ah? Jadi orang. Ya dadi wong maca dadi wedhus. Jadi dosen. Dadi dosen. Nah, iki presiden dosen. Nggih. Nggih sinden nggih. Ya iya dosen presiden. Nggih. Jar ngatur apa? Nembang apa, Nduk, ta? Nembang apa? Sing sampean apal tur lupar kepala. Nah. Ya. Apa? Nembang apa? Sing rada Oh ya. sithik ya ora apa-apa. Niki anu bisi-bisi kalih kula badhe ngaturaken anggitanipun Mbah Kakungipun. Apa lagune? Sesideman. Oh, Sesideman. Ya. Sesideman. Iki karyane Mbah Sukron Suwondo. Sing gawe Mbah Sukron, sing nembang putune wedok. Nah. Ya. Bawa Wiwitane. Rada mikir rada cedhak, kalah karo knalpot suaramu iku. Ya. Wiwitane Handerek sang pake ora kaget aku. Ngapa? Ya Pak Long Pak ya dalang ibuke sinden, suarane ya bregas. Heeh, iki pancen ya kuwi apa jenenge? Nurun mboke, nurun pake. Nek bapake dalang, ibune sinden terus duwe anak sinden ki pas. Pas. Sing ora pas ki nek dagelan terus duwe anak maling. Aja to Pak. Ya Pak iso tunggal kok anak-anak maling. Wah, ora. Ya. Jaji blas. Priya. Priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Bendara. Alah mboten sak diajari pun apa. Terus Ndek iki juara loro lomba apa, Nduk? solo vokal Solo vokal. Nggih, Juara 2 tingkat kota. Kota Surakarta. Nggih, Nah. tingkat Muhammadiyah se-Surakarta. Oh, sekolahan yang Muhammadiyah ya? Nggih. Donga-donga berarti apa no sampean? Nggih. Doa mau makan piye? Surat apa? SMP kelas loro lho. Kok ndekon donga doa mau makan lho. Sama sing apa surat apa ya? Ayo, surat apa? Surat sing kagem dongake bapake jenengan. Apa? Yasin? Yasin jenggelmu bosok kuwi. Ojo meger-meger ati Yasin ke. Yasin iki kan dongake ora mung kanggo wong mati tok to, Pak. Heeh. Ya muga-muga ki lancar, laris, ngono ora khusus wong mati. Doa apa ayat apa? Juz 29. Juz 29. Nggih, Al-Muluk. Al-Muluk. Nggih. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur.
Wis lho. Wis. Panas, Pak. Lah napa? Jenengane ra trimo. Dilokke putrine jenengan lho. Lah wong ngaji kok. Aku mbok sumpah aku ki mau ora apal belas iki aku. Wis apal to. Ngono ki pake pra keloro-loro ya. Wong anake ngaji kok hop delokke panas, Pak. Padahal demit apa piye? Niki mau ngoten kok putrine jenengan kok. Wah. Aku sing apal mung Allahumma lakasumtu gitu. Ini kok mau tidur. Allahumma lakasumtu babi gak mantu. Ayo dok, terus saking pinter ibuke. Iya. Nah, didik putrine. Sekolahe iya, imane yo iya. Ngono lho. Nggih. Kuwi ngerti ra, Cek? Napa? Saking tak sekolahane ning Muhammadiyah. Nggih. Mateni lampu lho, ceklek ngono ki innalillahi wa inna ilaihi raji'un ngono kuwi. Mosok matane lampu. Iya. Innalillahi. Loh, iya. Ya. Ta, Rahesta Deka Chandra Dewi. Nah, ya. Selendang kuning kang saking bukit. Lah kok nah, kowe kualat kowe. Soale ngelokke pakmu demit kok. nggih. Dadi kok rada ndledek tadi mau. Swara kurang pramono. Swara kurang premana ning wasesa ngungro. Jengkoke bulike. Golek sapa niku? Golek Kesi. Oh. Golek Nur Cengele ya. Anggung Angungrong marang bendara. Ya. Dia Sulestya pijer ngincangake alis. Yo. Terus tresno sesideman. Ya dah. Tepuk tangan kagem Mbak Tata. Wah, nyanyi sesideman. Ki sangka jeda sekolah kabeh. Iya. Enek penari latare kok TK yo an ki mau. Sapa? Niki enten mriku enten saking TK niku enten penari. Taman kawak-kawak. Kawak-kawak. Nggih. Ya. Kawak-kawak ora kawak-kawak. Ya. Engko cah telu ki gen kencan lagune apa sing nganggo campur sari? Nah. Sing apa saiki diselengi mergo warga sing ana Jakarta iki uga akeh sing saka Ngapak iki nggawa sinden saka Ngapak ditampilke sih. Nah, leres. Engko bar iki cah telu. Yo. Disupoti cara Bali, Cok. Chandra Ayu Waryani sakang Cilacap sinden Ngapak. Ya, ngono. Ya. Mari berdiri, yo. Chandra Waryani. Mari kemari Mbak Chandra yuk berdiri, bernyanyi sambil menari, goyang kanan, goyang kiri, berlanjutan sampai pagi. Mari kemari Mbak Chandra yuk berdiri, bernyanyi sambil menari, goyang kanan, goyang kiri, berlanjutan sampai pagi. Hati-hati lek musuh sinden Ngapak iki lho kowe, Cek. Lah enten napa to? Wah, kowe. Nek luwih sithik mangan dagelan setugel kok. Lah iki menungso apa senes iki? Selamat malam Mbak Ayu Chandra Waryani.
Selamat malam Pak Dalang. Ah. Weh, wong apak suarane di? Luar biasa. Apa? Apa? Balaku akeh nang kene. Masane. Masane oke kuwi. Masane oke. Ah. Beda karo nang kono. Hati-hati. Kono renek kancane ning kene. Hati-hati sampean kudu bedil wong kene. Wani-wani karo wong apak sini. Ya. Nyapa? Luar biasa sedulur-sedulur ngapak sekang Kebumen, sekang Banyumas, sekang di maning? Sekang Purbalingga terus Gombong terus ngendi maning? Cilacap ya bener rumah nyong dewek terus ngendi maning? Iya pokoknya sing rukun kabeh ya Lik ya. Sing penting tetep bisa obong-obong congor nang daerah Jakarta ya. Ya. Oh, Ngapa? Apa? masa obong-obong congor ngono. Lah ya seperti Bapak yang di depan itu kan lagi obong-obong congor ya Pak ya. Iya mudah-mudahan nontonnya semangat nggih. Obong-obong congor iki piye? Obong-obong congor kuwi apa sedulur? Nah, ora gaul kuwi ado-ado Kang Jakarta masa ora ngerti obong-obong congor. Yo adong kok kene wong Ora dong. wong Solo alus kok obong-obong congor. Ses ngono lho. Wah. Aturan ses ngono. Ora mantep ya Lik ya wis pokoke wis obong-obong congor urung ya wis kepenak kayak gue ya. Wis arep- Sasos mulane Aku arep obong-obong congor ya pake karo Pak Handoko, Lah. Pak Restu. Wah, sak wilayah kok pasare ram. Ora kasar. Ya, wis ciri Iki khas. pancen ya ciri wanci kaya ngono kuwi desa mawa cara negara mawa tata. Kuwi jenenge kaya ngono kuwi. Betul. Heeh, betul. Cok wis saya parah meneh lek ngarani wong bayi apa, Dra? Doboli, Pak. Wah. Moga-moga kancane nyong sing lagi pada doboli nang kene ya sing selamat anake karo biyunge ya. Heeh. Nggih, amin. Kowe ngapa mundur-mundur Mas Suncak? Enggak doboli aku. Ya ora bisa lah. Wong lanang masa isa doboli ya ora sing doboli kuwi wong wadon nyong bangsane. Alah wong wadon rene wong lanang piye iso doboli? Oh sing nyetrum ya wong lanang lho. Mosok kaya wedhus kosot meteng. Lah sampean sing nyetrum nek umpama nyetrum nyong apa ya mampu. Wong anu setugel musuh se Ya aku kena gak mampu. Aku nanti minta tolong dong sama Pak Handoko atau Pak Restu. Minta setrumnya Pak. Aku gitu. Saya tapi kamu punya istri, Ya punya lah. manusia. Asu. Padahal jarene wong Solo halus-halus. Masa ditakoni duwe bojo punya, manusia asu. Lah masa sampean gelem karo asu? Lah takokmu lho ya ora cetha blas. Lah kok. iya punya istri. Ya punya. Manusia. Ya wong ya menungso. Ngono lho. Lah jenenge kene iki elek-elek oke ya menungso. Ki ya titahe Gusti iki ya lanang normal. Oh kamu normal ya? Wah, belum tahu ya kamu ya. Ah, iya iya. Mau Chan. cobain toh? Hah? Apa? ngerti ra? Ambas tugel ngene. Kuwi bojone ayu, anake loro. Wah, Aja nyepelekne. sampean Rika. punya anak? Bojoku sing duwe. Aku ora duwe. Ora berarti ya bojone. Ya meneh. Berarti bojone Rika isa ndoboli. Bisa to. Nang sampean. Heh? Nang sampean. Mosok bojoku doboli ning aku piye to maksudnya? Maksudnya Nang sampean anaknya ki- sampean loro berarti. Loro. Ya gede-gede. Iya. Bojone kuwi ya lumrah lho, San. Cantik, Pak. Cantik. Oh. Nek bodine bojomu kaya sapa, Cak? Anu, Cak. Kayak siapa? Ya wis kaya legit ngono lah. Lah nek anak-anak kan sebotol aqua lah. Sepira? Bojomu lho sepira? Bojoku ya sementen iki lho. Oh, sakmene iki. Oh, bener sak padha kowe, San. Nah, Wedi iso ngono. semene iki. Ning Oh. awake langsing bojoku. Bojoku nawan kemit, nggonamu nawan kebo. Nesu. Iku anggere nesu terus udah iki cah iku. Wong anu wong kaya kungkuman anduk gletak kok ngarani wong kaya kebo. Alah ngeloki kungkuman nanduk kene kan wis biasa. Kowe iki lho ketoke ayu kuwi ya pas dadan ngene iki. Lah mau nang bis ngerti ra kowe? Ngapa? Kowe pas turu Ngapa? ngaweh karo ngorok. Apa? Gak aku malten burine pas lho. Apa iya? Lah aku ajeng liwat iki gak iso. Ah. Aku kan nonton tengah-tengahan kae Ah, sirahe. ya. Aku arep liwat arep nglumpati, engko Ah. bocah tangi aku ya ora. Ah.
Lah kok tiba ngeweh. Ah. Ya ora apa-apa wong ya bengine nyong Kang Karanganyar ya bar wayangan daripada niki Mas Ucok padalang. Apa kene? Kan jagonge nang burine nyong. Lah sirahe nyong kan turu kayak kiye. Ya kan? Kayak kiye nyong sirahe nang tengah-tengah kayak karo orjen kan orjene nang ngisor terus ndase nyong nang dhuwur. Lah nyong dilumpati. Klamit can kowe. Ya Allah ora sopan Lah banget. entek nar liwat ngisor gak iso lho. Sempit lho. Iya. Untung rambut cakot. Apane? Awakku. Ya. Anu ngaturke tetebangan cara anu nggih Pak, cara Banyumasan nggih. Ya kudune ngoten no. Engko nek kelenggeran Rika pada joget nang kono ya. Heeh, nek kelenggeran pada joget nang panggone dewek-dewek ya. Oke, siap. Bawane aku njaluk sin gemian inyong teging cilik ka lho. Ha. Kowe dibayakne kowe mboke iki anake, ngono ya. Anakku, Pak. Heeh. Amit-amit jabang bayi. Anakku kayak giye. Umpamane. Mamane ya. Ya, ini. Heeh. Heeh, ya. Pak Dalang yang mengartikan Indonesia ya. Ya, Nanti oke. biar dipraktekkan gitu. Oh iya, siap. Biar warga Jakarta juga tahu artinya ngono, Heeh, Pak. ya. Gemian inyong tekin cilik. Ketika saya masih kecil atau masih bayi. Masih kecil. Kecil. Ciri khas anak kecil nih kepriwe? Kamu praktek sama saya. Ya wis ngene. Titras nani pinyung rama apa lik? Dicintai oleh ibu dan bapak. Dicintai wong umume nek di anak cilik kowe Dicintai. digendong iya siap oke digendong Kuwi jenenge ora gendong. kepriwe Arep banting anak ngono ki. digendong kan Gedhok ki ya mapek ngono. lah yo ngocit ke Oh. dipun gendong Gendong sih, ayo. gendong ya Pak ya Posisi kowe ngono rada diklu. Ki engko gendongan ning anu ngarep. Ayo. Ya, ndang ngono. Ya. Ayo. Ayo, ayo. Ayo cepet. apa Mumpung adoh omah ayo. streaming kok Halah santai ora mungkin nonton. Ayo. Kuotane entek. dipun gendong kewar kewer kepriwe Kusik. gendong kewar kewer ya tek kewer kewer gitu Iya, Dra. Jigrok tentang modar. kenapa kok anaknya ranteng ya Pak Dalang Iya. Ranteng-ranteng. Yo Anake sama ndudis lho. kok kuwi. dina bengi nyong Dimiki. dimimi ora sudi mimi anak kaya kowe Lah ku mau bar digendong lho. oh wis Bar disamping gendong bar kok. ku mau apa di awan bengi dimimi susu formula Oh. susu gajah men kon gede Susu gajah. men kon gelis gede nyong dikuda diling-ling lan disawang Disawang ki ya rene kok. Dililing lah disawang ki ulate ngene. aku kudu gumoh angger nyawang kowe Lah salahe ya dadak mbok tokke. Lah kowe kan ibarate mboke aku anake lho. Anak elek kaya ngopo dilem apik. Ngono. kowe. Ya iya. tapi angger anaknya kaya bancet iki ya Jon aduh masa biyunge ayu banget anaknya kaya bancet Kok sik ta bancet iki apa? Apa kuwi aku ra dong aku. aduh ora dong ya Bancet. bancet ku apa lik ah anak kodok Oh, precel. Alah, Precel. precel. Bancet ki anak kodok. ya bancet kowe uncek Yo gak, lha aku anake kowe bangkonge berarti. Aku bancet kowe bangkong.
apik bangkong Ai, gede nih King Kong. Mang Pancet. Ndi? Ndi King Kong? Ki anom dijo King Kong. Iya. Inyong nangis. Ngapat jane? Wis Jare bubar. nangis. Wis bubar parmene anak elek. Jare nangis. Aja nangis. Tanggap wayang aja nangis ngene ngadeg. Tulung tulung. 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 Aja kaya kowe enak-enak Jare wong kon meraket. akeh wong Banyumas kok sampean dibrengkolang. Aja Apa kuwi? ngawur. Dibrengkolang ki Apa maning ya Lik oh ya dibalang. ya. Oh, dibalang. Kok bahasane kok dadi aneh-aneh rumah sakit. Dibrengkolang. Lah iya wong enak kaya kowe, Pak. Heeh. Dibrengkolang, Diperkolang. bancet. Dibancet. Terus apa kelek ngarani teloke Budin. Budin. Heeh. Nang kene ana tanduran budin ora? Budine kacel apa ora? Hah? Oh, wagu Rika pada. Pak. Gedhong apa ora? Ora dong Kacel ki apa? Ora dong aku mulai aku meneng ae. Yen nggone dhewe kacel ki ya ngono kae. Apa? Ya Kalau di kacel. daerahnya Pak Restu itu kacel apa enggak, Pak? Budin di daerahnya Pak Restu kacel enggak? Kacel ya? Enggak tahu Bapak. Oh, kamu enggak tahu kacel? Enggak. Aduh, kepriwe ya? Budin. Apa? Kacel Budin ya? ngerti Budin? Budin ini anu Ibu Didin. Budin kuwi Pohong. Bohong, telo. Sing Oh, iya. warnane ireng-ireng. Hot, bohong. Ireng-ireng dawa kae nang jero manggone. Ya iya, bohong, bohong. Ah. Singkong. Lah iya kowe budine kowe kacel apa mempur? Sing kene kacel, sing kana mempur. Oh, aku lek mempur ngerti. Yen empur piro? Nek mempur ki empuk. Empuk. Nek kacel iki berarti atos. Nah. Aku ngerti Oh. lagean. Dadi budine jenengan kacel. Ya ora mesti, ya sok empuk sok kacel. Gumantung kebutuhan. Heeh ya. Ditembangi banyu masan. Nah, Oh. iki lenggeran. Apa? Gendingnya apa? Sebelah kanan apa? Nang kene doyane eling-eling, Pak. Eling-eling ya. Eling-eling. Oh, gedeng Banyumasane akeh banget. Akeh banget jane. Ya, ning ora apa-apa. Suara terbanyak eling-eling. Ya. Eling-eling Banyumasan. Ya. Ki jogate dhewe. Iya. Dewe kowe ora kuat paling. Ya. Kowe ora mampu kowe. Ya, Awas. Ngedoh ndak kesampluk kowe engko. Kene lho jerak aku kene. Kene. Nah, situ lo mendekat, nang kene ketabrak. Kowe mengko. Iya, iya. Kono bae anteng meneng. Yo yo. Wah, galake cah. Galak. Ning suatu saat itu pancen wong wedok iki kudu enek galake, kudu enek lembute ngono, Jat. Bojomu ki ora tau nesu ya. Ora tau nesu. Ora tau nesu, ora tau ngonek-ngonekne kowe ya, ora tau ya. Ora tau wong bisu kok. Ayo eling-eling Banyumas. Ah, Spesial terus, kanggo terus iki, dulur-dulurku kowe, anu Pak. supayane iki ketok. Astaga. Nah. Oh, nah Ah, jadi yang jadi, belakang kelihatan ya. Belakang kelihatan di sana. Enggak. Mas Pun nggih, selamat malam. Oke Mas Handoko. Nggih Pak Andoko. Ketok ta, Jan? Dalu. Ngertos, ngertos. Ah. Saiki iki wayang kulit. Kowe wayang apa? Lo wayang wong. Wayang golek wae. Moh, wayang wong ae. Ngopo wayang golek mo? Wayang golek dirogok. Oh dirokok ngene ta. Keri, aku wayang wong mawon. Oh iya. Wayang wong. Ya Pun. ampun. Ya. Apa? Wudu apa piye? Wudu. Wudu sing. Ya, eling-eling. Eling-eling Banyumasan. Yuk. Rakata
joget Pak piye? Eling Kene kuat. kalian maning dangkil gelang dening bunging alang rama was ajeke was ajeke wong anak gede Mbak Santi terima kasih. sapa eling maning sambung papan saya wulan pinangatan rama son jabane ngawulung wangsalan jengkir gading beluluk tibane mireng wis kesanding ditinggal golek tibaning rama was kesanding ditinggal golek tibaning para kancang pada ngerti anu apa kemarin kuwi apa wis ngerti kuwi mengkutak sing kapilih supaya lo tambah eling marang tembok tetelut tegese sepisah kata krama pindane kuwi temen kabeh telu kuwi tepat sira dadi siswa sing utama sabeling bali ya mati nang wong urip ning alam dunya rama Janur gunung Raman sakulon Banjar Patoman Ramah Janur gunung sakulon Banjar Patoman Janur gunung sakulon Banjar Patoman kadingaren kang bagus asik tekane rasane guru kate kenar manungsa urip alam dunya mulane becane sabar nerima
jas elah. Ngene iki warga masyarakat Ngapak iso mari kangene karo jogetan Nengger. Moga-moga tetep kompak dulur-dulur Ngapak sedayanipun Iya. guyub rukun. Heeh. Ning Jakarta ki dari manapun ada. Wonten. Ayo. Atus dalu punika saka ngendi nggih enten to? Enten. Ngen pewayangan niki nggih enten to. Apa? Saking organisasi napa mawon kan enten. Laras. Nah, golongan napa mawon nggih wonten. Nah iki gilirannya adik-adik iki arep nyanyi apa sing campursari? Apa ki mau? Trio Lestari. Lestari. Ya, Nggih, ya. Lestari. Kok tak mandhap ae kula. Meduna. Nonton mriki mboten penak blas kula. Meduna dhewe. Oke, wah kula malah. Iso ora medun dhewe. Sik, mikir, Bu, mikir. Iso medun dhewe ra. Saged. Wah, saged. Astane jenengan Mang Lirian. Amit sewu nggih. Hah? Amit. Kowe ora tiba kowe kok. Lala santai mawon boten kula lanang, cilikon ning lanang, santai Iya. mawon. Pani tenan. Wantun. Tenane lho. Nggih, jenengan mikir yen. Wis lho. Ra dimikir melih. Oh iya. Ki dalang dikon dalang nek manute manut. Saya. Pun. Anu, Mbak Lah, Sevia. Nduk, anu piye Nduk? Sevia saged? Jumeneng Oh, saged? jumeneng. Oh, Nggih. nggih. Jumeneng. Aja. Ah. Pelan-pelan. Iya. Ning lek capek ampun dibeksa lho Nduk iki. Lek kesel ampun dibeksa. Wes nganggo mic. Ya. Ya mic sing ora anu sing nganggo kabel, uncek kowe nganggo kabel. Nah, ya. Nggih. Iki jan cah bapak cilik-cilik kabeh iki. Wes, Pak. Pak Restu jenengan ngurusi balita, Pak. Nggih. Nangkap balita kabeh iki. Nanggap balita. Lagunya Lestari. Ya? Lestari ya musike tur Ya. aja nganti ninggake gamelane. Nah, nggih. Ya. Anu Radi maju sekedhik, Mbak. Maju dikit. Nah, udah. Ya. Wes. Iki jane pomo nganggo musik iki mergo nampa dawuh ngendikane Mas Giring arep kepareng rawuh ning ora sida rawuh mergo awake sarirane ora pati kepenak no. Oh, ngono mula digunakake ya, digunakake. Iki uga sing nyuwun lagon akeh banget lumantar live streaming YouTube ya Dwijo Laras Indonesia channel mau mencapai 2000 lebih pasang mata. Uga Juve multimedia iki mau ya 2000. Urung PWKS Jabodetabek, urung Naga Surtayu dan lain-lain di Gunggung Udakara pada malam hari ini disaksikan 6000 pasang mata yang menyaksikan. Luar biasa Ya. Coba Lestari yo musiknya kayak apa? Yuk, terus.